klangening kalanggiman agar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tahan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga kendel madyaning wana Sang Permadi nalika semanten midhanget sabdanipun ingkang Hyang Wiyasa ing Saptaarga bilih kinarya nyusul dhateng ingkang Raka nenggih Sang Bratasena ucap kacarita ingkang kekalangan Mahawan Gegana nenggih pandhita ing sumur gumiling Sang Begawan Anggara Parna mulat Sang Permadi jumbuh lan dawing Sang Hyang Bathara Indra bilih para Pandhawa ing kedah mbabar negari ing Amarta ya wujud Wanamarta sigra sinaut saking Dirgantara kagat kadurgasan kula Semar Badranaya wau Ndara Permadi ilang lagi meneng wae, Truk. Heeh. Piye, Pak? Piye, Pak? Kok tanggung jawab men. Ora mung meneng wae. Ketuane rombongan pamomongi kowe. Nek kowe ora gelem paring pangandikan gawe srana supaya Ndara iki ketemu tindake nyang endi dicolong karo sapa? Wis sudu Semar kowe, menenga. Do ning mburiku kene kabeh. Semare Koden Prayitna semore reseka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi ki Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe nalika semanten sejatine wis weruh kelawan kasunyatan Lurah Semar parandening mangke nanjihaken kelawan ingkang putra nenggih Sang Surapati ya Bathara Indra Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kaget kowe tak timbali iya siwa ismaya dangu dating yang putra pun Bathara Indra ndaraku ilang mongko disaut kaya wujuding Brahmana yaksa nanging dudu jalma wantah sapa Indra menika abdi kula Kyai Semar Waismaya menika abdi kula naminipun Begawan Anggara Parna nanging bangsanipun Jim mapanipun wonten ing pertapan sumur gumuling panci kula dawuhi supados mboyong wayah kula pun Permadi sampun kuwatos Waismaya wayah kula pun Permadi mboten badhe kenging menapa-menapa sabab namung badhe dipun paringi dawuh bab pengapesanipun bangsaning Jim mugi andadosna ing kawuningan bilih dinten sak mangke sampun pundhat lampanipun bangsaning Jim mapan wonten ing Wanamarta. Wontene Wanamarta menika mangke badhe kababar wujud negari. Pandhawa ing kedah nampi negari. Ngendi mau? Sumur Gumiling. Tak jujuke pertapan sumur Gumiling.
Miang lunging gadung malengkung lir kalersan Pinto kesmo Wepanging ismo Nuwun sewu Raden ngantos kula ninggaling tata krami nyaut ngandika Raden awit sareng kula waspadaken saking Dirgantara jumbuh kelawan ngendikanipun pepundhen kula pukulun Bathara Indra ingkang dawuh kaliyan kula supados ngupaya wonten pundi dunungipun satriya bagus ingkang kadhiraken Panakawan sekawan cacahipun menawi boten nglintu panjenengan ingkang kekasih Raden Permadi ya penemban aku ingkang aran Raden Permadi dipun tepungaken kula menika Brahmana bangsaning Jim inggih menika Begawan Anggara Parna lan mugi andadosna ing kawuningan sabdaning Sang Hyang Bathara Indra bilih boten dangu malih Wanamarta ingkang sejatosipun wujud negari namung negari kajiman menika badhe kababar kamanungsan wonten ingkang tinuding sarta sampun tinudrat nampi wujuding negari inggih namung para Pandhawa klebet jengandika Raden lan mugi andadosna ing kawuningan Raden ingkang raka sakmenika nedheng kaningaya wonten tengahing Wanamarta kawon kaliyan bangsaning Jim nanging paduka sampun ajrih sabab kula kadhawuhan nyaosaken wujuding pusaka inggih menika wujuding pusaka ingkang kinarya pengapesanipun bangsaning Jim setunggal aran Risah Pranawa angka kalih Oyot Bayura angka 3 Watu Timpuru Lisah Pranawa nika menawi kasipataken wonten ing netra saged nyumurupi bangsaning Jim menawi Oyot Bayura kasabetaken wonten ing bangsaning Jim saged lumpuh tanpa daya Watu Timpuru menawi kasawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi mila Raden pusaka 3 menika monggo kula aturi nampi dados sarana anggen paduka badhe narbuka Wanamarta dados kanugrahan tumraping Raden Permadi sak kadang kadheyan Raden yata laruta saking godha sang Kurakala yen amutusa Sang Sri yen to pancen kaya mengkono Mremban aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sabanjure sasampunipun jengandika nampi pusaka 3 kula aturi semusul dhateng Raka Raden Bratasena selak mesakaken kaningaya wonten tengahing wana kula ingkang badhe anjampangi tindak paduka Raden
dadi netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca mangsuli kandha kajeng Raden Bratasena ingkang kapilut ing pedhut mawa wisa daya kemandening patih sapu jagat nalika semanten dadanmu dadanmu sik kocap tumiuh saking Dirgantara putring pringgondani nenggih Sangarimbi patobat Raden panjenengan kenging menapa Raden Rida mangawur-awur-wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongsa tetekaya butula Batobat Raden saking katebian kula midhanget pesambatipun Raden Warakuda Raden Bratasena jebul panjenengan kenging daya kemandhen kados mekaten boten saged nglawat Raden Wah, iki sapa? Kula Harimbi. Harimbi. Inggih. Menawa paduka Raden kersa kula caosi senjata pitulung. Seranganipun kula ingkang saged mberat penandang paduka Raden. Yen pancen arep nulungi karo aku gage, aku tulungono. Nanging nuwun sewu wonten pitumbasipun. Pitukane apa? Menawi mangke Raden saged saking bebaya menika panjenengan Raden kedah kersa nampi anggen kula suwita. Tegese piye? Tegesipun kula dipun wengku dados garwa. Wah, dados pundi Raden? Aku durung weruh rupamu. Aku durung weruh wewujudanmu. Obat kula menika sresya ing warna. Kula menika ayu lho Raden, panjenengan getun menawi mboten saged nampi kalian kula. Wah, tenan. Inggih saestu. Yo, yen pancen tenan aku gelem. Kersa dos pundi? Gelem nampa pasuwitanmu. Kula aturi sumpah, Raden. Wah, dadak sumpah. Kedah ngaten awit kula menika apal kalian bangsanipun priya. Menika asring tumindak cidra. Mboten netepi dhateng sumpahipun, Obat. Kula mboten kepengin kula menika dipun apusi keberapa kalinya. Wah, yo aku tak sumpah. Estu Raden. Yo. Sineksen kiblat papat segara gunung isining rena wengi. Yen kowe iso mitulungi aku sagu nampa pasuwitanmu. Obat. Nyuwun pangestu Raden, menika badhe kula berat pedhut menika. Yo sakarepmu. Dateng kula lajeng mlajar Raden Bratasena wadoban panjenengan sampun kados mekaten lho satriya kok ngulun ngincati apa sing wis diucapake Raden.
ganjing langit kelap-lapaton lur kincang ing risang mawe gandrung Permati kula wonten dawuh Ibu ndak dawi sumusul karo dulurmu tuwa malah teka kowe bali meneh marang pertapan pun Ibu lagi wae mudhun saka pertapan Ibu namung badhe munjuk atur jumbuh kalian pangendikanipun Begawan Anggara Parna ing minangka dados utusanipun Pukulun Sanghyang Bathara Indra bilih sejatosipun negari Ngamarta utawi Wanamarta menika wujud boten wujud wana nanging wujud negari ing minasta negari Ngamarta inggih Ngrendra Prasta negari bangsaning Jim mengkono inggih malah kula dening Begawan Anggara Parna kaparingan 3 pusaka pengapesaning bangsaning Jim tuwin paring dawuh bilih sejatosipun boten wonten ingkang tinuding nampi kanugrahan negari Ngamarta kejawi namung para Pandhawa Kanjeng Ibu Bratasena anakku lanang yogene lah kok dadi kaya wong kamigilan kowe teka tanpa sraba-sraba wah gila aku apa ya kae mau Gong sengit karo kowe paling hubungane apa kak ora apa-apa ndoro kerku Bratasena iki noleh terus but ngantil aku ana apa Petro mboten ngerti jarene wau Ndara Bratasena niku kaningaya wonten tengahing wana lah kok niku pun iso kondur mriki malah mlayu-mlayu bantre raja wah aku dhewe yo ora ngerti Panakawan apa sebabe tobat Raden panjenengan badhe tingkah pundi Raden Petro non mbok menawa iki sing marai gila bendaramu bayar dasmu ayo tekan kene iki ora ndedet iki rasa sok aneh-aneh kok Gong ana aku mendem Donai ora ngawur oh iki apa ya udu kok tak jaluki susu 3.000 ngawur wajar ya tobat iki sapa nami kula Arimbi Gusti Ayu panjenengan aku Dewi Kunti iki wong tuaku Begawan Abiyasa Dewi Kunti iya Arimbi tobat ibu kula mawon wong ngene iki senengane golek-golek Aun lagi tepung pisan kok ibu ini Ibu Budi ini Bapak Budi nek rupane ra padha apik ya kok ora masuk oh nek awake masuk iya ora masalah nak cah nekat kok iya karo omah piye beda bejo nek sing mlebu ya nek sing mlebu gedhe kae ya sama saja wis Panakawan Permati wonten dawuh njubuka jemparing keparengipun Petruk Bagong Patenana piye to iki engko nek kene meneng wae dikira ora eksis bareng ngomong kok arep dipanah menawa dipun keparengaken nganggo Kyai Brahma Warastra men kobong awake kejem tenan ya Tru mbok ya wis men
Ayo ora mandi adus banyu. Bromo Warsa ora bakal. Apa sebabe dene kowe tekan kene Arimbi? Kula menika kadang nata ing pringgondani. Nami kula Arimbi. Sabab menapa to kula bujung-bujung kalian pun Raden Bratasena Gusti Ayu nalika Raden Bratasena wonten tengahing wana kula ingkang saged mitulungi. Nalika semanten Raden Bratasena sumpah prasetya badhe kersa nampi pasuwitan kula nanging sareng saged kula luwari saking bebandan pedhut peteng sumerep dhateng kula Raden Bratasena tumunten mlajar batobat manah kula saged Gusti Ayu manah kula saged Yen tak ijoli Petruk gelem ora. Mboten kula sing ora. Ora. Asli, Truk, asli wis. Ora di anu ya di omongke ya. Aku moh kok. Petruk menika sinten? Abdiku Ing pundi? mburimu kuwi. Iya. Ayo dhek iki apik-apik kok. Bareng karo aku kok iyek iki lho. Kula mboten Raden Bratasena mboten. Anakku gila karo kowe. Nanging nyatanipun ngatresnan kula menika sampun mboten saged dipun upamekaken agengipun ngungkuli bumi menika. Apa tenan lahir batin? Saestu. Yen upama anakku ora gelem, Kula trima pados margi ning pejah. Badhe kula entengaken pejah kula trima mboten nyumurupi dhateng gelaring jagat eseming rembulan. Yen kowe ora kelakon dhaup karo anakku kowe trima mati. Inggih Gusti Ayu, Tobat. Arimbi, pasuryanmu pancen wujuding raseksi nanging batinmu tanpa beda kaya widodari. Mandi ucaping Dewi Kunti. Piyayi nek ngendikane mandi Arimbi sing raseksi ming pasuryanmu ning batinmu kaya widodari. Kudubuk. Kowe ngapa tak dereng? Aku mau bluang terus mak bul. Si wondo mejet. Gaden bakar sate. Nek ora duripke kowe cerewet. Duripke gresulon. Arimbi mara sawangen. Kowe saiki wis ora wujud raseksi merga ruwating penandangmu merga suci lahir lan batinmu. Bisa andayani pasuryanmu ingkang nalika semana raseksi. Kesawapan daya lahir suci batinmu wekasan kowe dadi wujuding kenya ingkang sulistya ing warna kaya mengkono. Gusti Ayu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi mekaten kepareng kula badhe suwita Raden Bratasena mengko aku tak nari karo anakku dhisik. Ibu menawi Kang Mas Bratasena mboten turun kula kemawon. Eyang kapok eyang. Awen dituthuk karo mbane eyang kula kapok eyang. Abdi Saptawarga iki do metu le nyambut gawe merga kowe. Anggere muni olah-olah ming tok tunggoni. Karang bocah kok nakale ora jamak. Ya karo kono kok ora wae. Oh, Gojek iki ngono kae lho, Gong. Piyayi ro piyayi, ora ketak-ketakan kaya awake dhewe. Golek guyu kok nganti ndase menyonyo ora. Kowe nek nyeluk aku ya karo kono. Ya karo kono. Ya ora to, Ding. Apa bedane zebra lanang lan wadon? Ah, wis ora lucu, Tru.
Slanteke wektune. Petro dalem bendaramu Bratasena kon tindak mrene. Nek mboten purun Sing ngakon ibune. saniki. Iya. Kae kok ngene kok ora gelem lho. Ngopo? Omong Kanjeng Ibu. Kowe ngapusi Kanjeng Ibu. Heeh. Ngapusana Kanjeng Ibu nek Kang Mas ora gelem. Mosok aku kon ngapusi Ndara Kunti sampeyan iki pripun? Cangkeme. Keseron nyuk. Gus. Gus. Oh. Aman teng pundi? Wah, opo? Teng pundi? Lho, satria kok kudung godhong gedang iki ajeng apa? Itu aku wedi tenan. Wah, Harimpi rupane untune nyerengenge. Lincip-lincip. Sampeyan kene ndak menika karo Kang Bu. Sapa sing ngakon? Ibu Kunti, Kang Ibu. Wah, omongno aku wegah nek ketemu Harimpi. Pun mboten wonten. Wegah kowe ngapusi. Ngapusi aku. Mboten. Kowe lah. Hopusi wacawa. Ngopo pencak barang arep ngopo? Ora apa-apa kok. Wah, ndak tak pencak barang. Pencak begagah katoke suwek barang. Oh iya. Ora sengaja kaya. Muga. Ya to. Saman madhep mriko tak tuntun mengke ndak men ora weruh Ndara Rimbi. Wah. Sopo iki? Aku. Ngregon-ngregoni. Kowe iki ra ning kono to, Gong. Iki piyayi-piyayi kok. Mengkere kok njingik nang kono. Gusti Allah. Paring ana ngapura. Kera lara-lara ta pentasku bengi. Pentasku bengi iki piye? Ngopo? Jare kowe mau doyak-oyak Arimbi. Rasa nyebut Arimbi aku wegah. Arimbi arep ngunggah-unggahi karo kowe, jarene Arimbi kowe wis gelem lan wis sumpah. Sumpahku ora lahir batin. Kosek. Ning nek wis kemecap to, Nggil. Wis metu saka tutukmu ucapmu. Wis, tegese kuwi wis kanggo, wis sineksen dening dewa. Yen kowe ora ngugemi sumpahmu tetel kasatriyanmu, aku ora sudi duwe putu sing ora netepi marang jiwa kasatriyan. Wah, Rimpi rupane aku gila. Petro, non bendaramu moh peken Petro. Sap. Ngapa, Petro? Siap maksudnya iki saking gugupe ra sap. Gelem Petro, gelem. Ah, pripun ora witekno? Nek gelem wis peken wae. Ha mbok nderek. Pun nek kukupe. Nek gelo ora anu lho, ora nyalahke aku lho. Ora ben. Wah, sudi aku openi wong wedok nyrengengeh untune. Mengke dikawat. Dadi apik lho. Wah. Sampeyan aja prisa mboten Ndara Arimbi sing pundi? Dewi Arimbi sing pundi? Sing endi? Tenan lho, kaya aku lho. Ben. Ming pengen weruh tok, pengen ngerti tok. Dara. Ya, iki. Wow, apa iya? Lho. Ndara Arimbi tekan riki ngaturke tresnane Ndara Bratasena. Nek nganturake lakon dawuh Ndara Bratasena, trima mati Ndara Arimbi. Ndara Kunti ngendika. Arimbi.
pasuryanmu pancen wujud bida. Nanging lair batinmu dan prabeda kaya widodari. Dadi niki Rimbi. Kula niku ora napa mengirokke. Angkeme. Niki pripun? Iki tenan Babu Kunti. Arimbi ya iki Bratasena. Wah. Wong mau emoh kok njur wah. Ora tak jagani. Iki ngembrui. Ora tak jagani wis arep dipek njukan mau wis emoh kok iki yen tetep tak kuat-kuatke. Ayo kaya ngene. Mbok ya mumet mbok ben. Apa-apa. Ben, wis wakekke aku kok arep dijaluk. Ben pokoke. Waduh, sampeyan niku ngawur lho. Ngono. Kena ambyar ruange. Wis aku wis metu meng iki tok terus aku ora balik. Semelangnya dibales ora. Arimbi tenan. Raden, kula ingkang garwa Ponarimbi, Raden. Wah. Kowe kok dadak nganggo rupa elek. Karepmu piye? Ngerti kaya ngene aku ora bakal mlayu. Wah. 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 Gong. Goyo diem ora le. Sangamu disigar ndoro. Modar kowe karep ora. Syukur salah senengane kok. Anggere muni entuk sambutan kok terus-terus. Nek jane asline aku ya ngerti ya ming do nglegani aku. Ning ora apa-apa ya nek ngene ndak dikira ora gayeng. Sing penting penonton live streaming. Pripun? Yo. Ya piye? Wah, yo. Ya piye ya? Ngomong sing tenan. Piye? Yo. Yo. Ya piye? Ayo karo ngopo iki? Iki karo ngopo iki? Wah, iya. Iya piye? Ayo. Wah. Yo aku gelem Kunti Babu. Ya syukur yen to kaya mengkono. Hah, ya mantu Ndara Kunti. Mangan gratis. Paitan bathik. Ngene teko nganggo bathik rasa nggo undangan ndak. Monggo. Ning rupaku mesti ketara. Iki mengkere golek panganan iki. Walah cilaka wis ora iso mangan gratis. Bratasena, Nggih. Permadi Wonten dawuh. Wija Kangka wonten dawuh Ibu. Ayo ndak kanthi manjing telenging wana marta gaweane dirampungke dhisik nggih Cah Bagus.
Yudhistira wonten dawuh pukulun dandun wacana. Ana dawuh ngapa Indra kakekku? Danang Jaya Tripala Dama Granti. Kita nalika semana ulun titipi wujuding negara kajiman kang aran Indraprastha Yawanamarta. Sumurupa nggir lamun wektu dina iki kaya wis telas tulising Nalindra Ngamarta nalindraning bangsaning Jim. Negara Ngamarta bakal kababar kamanungsan wonten ingkang tinuding nampa kanugrahan. Ora le kejaba mung para Pandhawa ingkang sedaya maneh bakal prapta ana ing kene. Aja pisan-pisan gendhak Sikara kalan para Pandhawa. Jeriki minangka dadi satriya utusaning adil para Jawata ingkang bakal andum katentreman lan kabagyan karukunan ing jagat raya nggir. Yudhistira lan sakadang kadhiyan. Sapengkeripun Iwang Pikulun Bathara Indra ingkang sampun paring pangandikan ingkang sakelangkung kathah ngengingi babagan negari Ngamarta miwah ingkang abdipun Yudhistira sakadang kadhiyan ingkang sampun dinten sakmangke paripurna anggenipun minangka dados Nalindra bangsaning Jim mapan wonten ing Wanamarta inggih negari Ngamarta inggih Indraprastha. Tarwaca dawuhipun Iwang Bathara Indra. Bilih kula kedah pados kasuwargan angemong dhateng jagatipun Raden Puntadewa miwah kadang kula gang sekawan cacahipun ugi badhe manjing angganipun kadang-kadang paduka sedayanipun. Mugi kawuningan bilih jatosipun negari Ngamarta menika mapan wonten ing satengahing wana menika winastan negari Ngamarta. Wonten ingkang ngiring ler menika winastan Nunggul Pawenang, ingkang ngiring kilen winastan Madukara, ingkang kidul tuwin ingkang wetan winastan Sawu Jajar tuwin Bumira Tawu. Sedaya kula pasrahaken dhateng kapaduka sakadang kadhiyan Raden. Sena Permati Pinteng Tangsen dina samengko kowe wis ngundhuh marang tanduramu mbok rewangi urip ngrekoso nglakoni prihatin tapa brata dina samengko dewa wis narbuka marang kanugrahaning para Pandhawa. Ayo kula dileboni negara Ngamarta iki Puntadewa.
gansing langit kelap-kelap lerkin sanging risang mawa gandrum Raden Bratasena sapa Prabu Arimba Pringgondani kabar sing tak tampa kowe wis mengku garwa adhiku Arimbi radal yen kowe ngukup Arimbi aku tak takon karo kowe Gage Wangsulana kowe satriya nanging kowe wegah rekoso ibarate tenguk-tenguk nempu kethuk yen nganti kaya ngono kedadiane tetel kasatriyanmu ora ana gunane nggonmu madheg satriya yen arep boyong putri ayo bedhahan negara sirnakna ratune bandanen ratune putine boyongen tulus sababipun menapa Raden paring dawuh mekaten dulurmu tuwa ora ngebarengake lan ora ngentuke yen to kowe suwita karo Bratasena ayo aku nagih lahir batinmu nggonmu tresna karo aku Anggro sesumbar lindhu bumi kuncing gumaludhuk guntur ketup ing sapa Kakang Prabu lho aku ora rumangsa duwe sedulur kaya kowe lha kok dadi kowe nyebut aku Kakang Prabu aku adimu Arimbi Kakang merga saka pangendikaning Dewi Kunti satemah kawasa ngruwat kelawan ragaku ingkang sekawit wujud raseksi dina samengko aku wis bisa diruwat wujud jalma wantah aku adimu Arimbi Kakang adiku Arimbi sepira kelebutanku aku njaluk ngapura yen to aku nganti ora wanuh karo kowe Kakang tega temen Kakang karo aku kabagyan ing lair batinku mbok rusak nggonku suwita marang Raden Bratasena mbok rusak Kakang ora kaya ngopo bombong atiku yen to weruh adhiku wadon bisa urip mulya karo Raden Bratasena malah nggonku duwe tumindak sing kaya mengkene mau sayektine mung kepengin munggahake derajate bojomu Bratasena Harimbi sing jeneng ratu utawa satriya yen kepengin garwa putri kudu wani bedah negara mboyong putri aja enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul
terus nampa triman wujuding putri yen to kateman kaya mengkono bakal asor kasatriyaning bojomu. Mula wektu dina iki ndak sorohake uripku kanggo kabagyaning dulurku wadon. Wis kono kandha bojomu kon ngadepi Prabu Arimba. Raden Bratasena mesti bakal kalah. Merga Kakang Arimba kuwi digdaya sekti kalintang. Ngendi dunung munggonmu bakal ngorbanake jiwa raga kanggo kabagyaning adimu wadon. Oh ladal. Ya, mesa ora mbok percaya. Kanggo ngatonake katresnaku karo kowe. Lan nggonku ngorbanake jiwa raga kelawan kowe. Harimbi, Balya, kandha karo bojomu. Patine kakangmu Pringgondani kok nyabetke tunggake ngaren Harimbi. Oh. Kakang Mbok, aku adimu Brajadenta. Iya Brajadenta. Lah Braja Musti menyang endi? Durung tekan kene ning wis titip rembug karo aku. Sasedaning Kakang Arimba, aku ora bakal nesu, aku ora bakal murina. Malah negara Pringgondani tak pasrahke marang Kakang Mbok Arimbi mangsa baya baranggonmu Purba Masesa. Aku lan diniat dadi ratu. Besok aku prasetya sumpah manut marang kersaning Kakang Mbok Ayu Arimbi sapa ing bakal dadi pengayom projeng Pringgondani Kakang Mbok. Dianggep sepele. Ming metu sithik terus ora tok jukuke ya to, Gon. Monggo iki jane klimake iki nang kene iki. Lah nek ana lakon Garukaca Pinisuda iki terus Brajadenta tau ngucap sumpah ngono kae iki piyai sing padha mrisani ku oh biyen Dek lakon ning Gancan kae. Brajadenta, "Oh iya." Mulih. Harimbi, wonten dawuh. Dulurmu kon ngurukti kunarepane kadange tuwa. Wonten dawuh. Wah. Arsa madangi jagat tok mungo-mungo paneng. Sapucak ing wukir marebak bangsu miret keneng soroting surya mega lan gunung Petro, non bapakmu nendi? Pak, wah jan. Deng? Pun paripurna. Iya. Purwa Madya Wusana pun linampahan kanthi wilujeng rancak niring Sambikala.
slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Iya, Semar. Ayem, tentrem, mboten manggilan setunggal menapa. Sura Sudira Jayane ingkang rat. Suh brasta tekaping olah Darmastuti. Rahayu ingkang samya makarya. Rahayu ingkang sami pinanggih.